Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadyi hadyi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa sharral umuri mutasyabiha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Na'udzu billahi tsumma na'udzu billahi minal bid'ah wa minan nar. Ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya puja panglenggana kunjuk wonten masuk dalam Allah Jalla wa Ala ingkang sampun paring kanugrahan dumateng kula panjenengan sami kanikmatan ingkang boten saged kita etang-etang. Saya punika nikmat iman, nikmat Islam, nikmat yuswa ingkang barokah. Katite yuswa ingkang barokah inggih punika yuswa ingkang tansah dipun ginakaken kagem taqarrub ila Allah Jalla wa Ala. Inggih punika yuswa ingkang dipun ginakaken kagem ibadah rumaket dumateng Allah, celak dumateng Allah ingkang tansah paring kula panjenengan sami yuswa ingkang barokah punika. Kanthi punika raos syukur punika kita pupuk ila yaumil qiyamah ngantos dumugi akhir zaman inggih punika dinten kiamat wa insyaallah biidznillah taala. Shalawat lan salam mugi katur kunjuk dumateng junjungan Nabi Agung, Nabi akhir zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam minangka uswah suri tauladan dumateng kula panjenengan sami sehingga kanthi nderek pitutahipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kita sedaya insyaallah selamat donya lan selamat akhirat. Allahumma amin. Ikhwan fiddin, a'azakumullah. Jamaah majelis dzikir, majelis taklim, majelis ad-dinul Islam, majelis ilmu ay ilm asyariyah ad-diniyah al-islamiyah ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Jalla wa Ala. Wonten ing dalu punika kita badhe nglajengaken nyinau sesarengan kitab Bulughul Maram inggih punika
bab akhir kitab Jami. Nah, teori kalau panggilan kepengker sampun kita sinau sesarengan hadis-hadis wonten ing salebetipun kitab Jami. Hadis ingkang sepindah menawi tasih kemutan nggih punika hak sesama muslim wonten pinten? Nah, wonten 6 gitu. Nah, hadis ingkang kaping kalih inggih punika sampun ugi kita bahas supados kita minangka kaum muslim tansah syukur dumateng Allah Jalla wa Ala. Hadis ingkang kaping 3 kita badhe bahas terkait albir, kebencian. Albir, kebencian. Nanging saderengipun kita bahas kitab Al-Jami hadis ingkang kaping 3 kita badhe ngapalaken murojaah, ngimut-imut apalan-apalan doa, zikir inggih punika Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Insyaallah sampun kathah ingkang kemutan mangertos Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani terus astagfirullah a'udzubika min syarri ma ambu'u laka bi ni'matika alayya wa ambu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nah, jazakallahu khairan katsir. Zikir punika sak wayah-wayah sak wanci-wanci sagedipun amalaken, boten kedah jam-jaman utawi ngitung dina, ngitung pasaran. Nah, di sak wayah-wayah sagedipun amalaken minangka napa benteng tumrap godaan-godaan ingkang tansah dipun wujudaken dening syaitan lan bala tentaranipun. Ikhwan fillah, a'azakumullah, jamaah majelis taklim rahimani wa rahimakumullah jami'an. Hadis ingkang kaping 3 punika kita waosaken Bismillahirrahmanirrahim. Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam anil birri wal ismi faqala al birru husnul khuluq wal ismu ma haka fi sadrika wa karihta ayat tali'a alaihin nas. Hadis dipun riwayataken dening Imam Muslim. Nah, hadis dipun riwayataken dening Imam Muslim. Artosipun derajat hadis punika sahih. Derajat hadis punika sahih. Nah, sehingga kanthi ada dasar hadis ingkang sahih punika saged minangka landesan anggen kita tumindak amalan.
Ateges saged dipun amalaken. Wa insyaallah Allahu a'lam bissawab. Ibadul fiddin, a'azakumullah, jamaah Majelis Taklim rahimani wa rahimakumullah. Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Aku bertanya, sa'altu, domirnya ana. Sa'altu, aku bertanya. Bertanya kepada siapa? Bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Punapa ingkang dipun presakaken dumateng para sahabat punika? Ingkang nyuwun presa punika salah setunggaling sahabat ingkang asmanipun Anwas bin Sam'an. Anwas bin Sam'an. Piyambakipun nyuwun presa dumateng Allah. Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil birri, tentang kebajikan. Ya, albir, ya, niku kebajikan, kesainan. Wal ithmi, lan kaitane kalian dosa. Apa to kuwi sing dipun wastani kesainan lan apa kang dipun wastani kalian dosa. Nah, kinten-kinten jamaah tuwuh wonten ing penggalih mboten. Kadang-kadang ngobrol, nah, kalian rencangipun kadang-kadang menggalihaken lho. Dosa ki apa? Ingkang dipun arani dosa niku napa? Nah, ya. Padahal kathah tiyang ingkang napa nyebat mencuri dosa, berzina dosa, ghibah dosa, napa meleh gosip dosa ugi. Nah, lah punapa ingkang dipun sebat utawi dipun wastani dosa punika napa? Salat kebaikan, siam kebaikan, albir, alkhair. Nah, lah punapa ingkang dipun wastani kebaikan punika? Sahabat ingkang asmanipun Anwas bin Sam'an punika nyuwun presa dumateng Kanjeng Rasul. Wahai Rasul, apa yang dimaksud dengan albir, kebaikan itu? Dan apa yang dimaksud dengan al-ism, dosa itu? Ibadul fiddin, a'azakumullah, jamaah Majelis Taklim rahimani wa rahimakumullah. Wonten ing hadis punika dipun jawab dening Rasul, faqala, punika jawabipun Rasul, ya, beliau menjawab al-birru husnul khuluq, ya, yang disebut albir, kebaikan itu adalah akhlak yang baik. Ya. Albir husnul khuluq. Ingkang dipun wastani albir, kebaikan punika akhlak ingkang sae, ingkang becik. Nah, wondene
Wal ismu mahaka fi sadrika. Sedangkan dosa, ya, wal ismu, sedangkan ism, dosa, mahaka fi sadrika, ya, ialah apa yang bergejolak. Bergejolak niku napa? Dadosaken boten tenang. Gejolak wonten ing manah. Manahipun boten apa? Tenang. Menawi nindakaken perkawis punika. Itulah dosa. Nah, ya. Wal ithmu mahaka fi sadrika wa karihta ayat tali'a alaihin nas. Ya, ingkang dipun wastani dosa inggih punika apa yang bergejolak di dalam hatimu, ya, fi sadrika, ya. Sadri itu bisa dimaknai hati, bisa dimaknai dada. Nah, di dalam dada kita tentunya ada, di balik dada kita wonten hati, itulah yang dimaksud. Nah, jadi punapa ingkang dadosaken ati punika boten tenang, bergejolak. Naam, punika ingkang dipun wastani kalian dosa. Nah, boten namung dugi semanten jamaah. Dipun lajengaken wa karita ayat tali'a alaihin nas. Ya. Sedangkan kamu tidak suka kalau orang lain mengetahuinya. Jadi perkawis ingkang dadosaken ati dada punika boten tentrem, bergejolak, langkung-langkung menawi dipun presani dening tiyang. Nah, ya, ketika dilihat seseorang tidak suka dengan amalan itu, maka itulah dosa. Terus ingkang dipun wastani dosa inggih punika punapa ingkang dadosaken ati punika boten tentrem, boten nyaman, lan ugi menawi dipun presani dening tiyang tansaya napa boten remen. Ya, contoh tiyang ingkang menawi mendhet barang yang mana barang itu bukan miliknya, kira-kira hatinya tentram boten? Ada jamaah ndelehaken HP wonten srambi masjid misalipun. Lah jamaah yang lain sedang sholat maghrib. Ya, dilihat-lihat kanan kiri kok tidak ada yang lihat, semua sudah pada sholat maghrib. Dilallah punika wonten jamaah asing, ya, ingkang etok-etoke melu sholat. Nah, kira-kira jamaah sampun khusuk sholat, lajeng piyambakipun mendhet HP punika. Nah, kira-kira kalau yang bersangkutan niku dados kula lan panjenengan kinten-kinten dadosaken manah kita deg-degan mboten? Iya. Lebih-lebih kalau diketahui orang, semakin tidak suka. Itulah yang dinamakan dosa. Nah,
Itulah yang dinamakan dosa. Dan semua hal ketika menjadikan hati itu bergejolak dan ketika dilihat orang menjadi tidak suka, nah itulah yang dinamakan dosa. Ikhwan fillah, a'azakumullah, jamaah majelis taklim rahimani wa rahimakumullah. Punika artos hadis ingkang kaping 3. Kita badhe ngonceki sekedhik mboko sekedhik sehingga lebih faham. Miturut penjelasan kitab Jami wonten ing salebetipun kitab Bulughul Maram. Nah, dipun jelasaken wonten ing kitab punika sahabat ingkang asmanipun An-Nawas bin Sam'an punika piyantunipun saking suku kaum Ansor. Kaum Ansor punika orang pribumi Madinah. Menawi kaum Muhajirin punika tiyang ingkang hijrah saking Makkah tumuju Madinah ingkang dipun wastani kaum Muhajirin. Menawi kaum Ansor inggih punika orang pribumi, orang asli di kota Madinah. Nah, sahabat ingkang asmanipun An-Nawas bin Sam'an punika saking kaum Ansor, sehingga dipun sebat Al-Ansori. Ikhwan fillah, a'azakumullah, jamaah majelis taklim rahimani wa rahimakumullah. Piyambakipun kalebet salah setunggiling piyantun ingkang dados sahabatipun Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Punika ingkang sekedhik riwayat biografi sahabat An-Nawas bin Sam'an punika ingkang nyuwun prisa dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ngingingi punapa ingkang dipun wastani albir kalian al-ism, kebaikan lan dosa. Dipun jelasaken wonten ing kitab punika jamaah rahimani wa rahimakumullah, albir kebajikan maksudipun inggih punika albirru, menawi maknanipun inggih punika saged ugi menjalin hubungan silaturahim, niku albir. Saged ugi ingkang dipun wastani albir kebajikan punika kejujuran, niku ugi albir kebaikan kebajikan. Maka piyantun ingkang jujur punika dipun wastani piyantun ingkang albir, sae. Nah, ugi dipun wastani kebaikan
kebajikan, kebaikan, kejujuran, piyantun ingkang remen menghubungkan tali silaturahim punika ugi albir. Sehingga jamaah rahimani wa rahimakumullah, albir punika mencakup sedaya kebaikan. Ya, albir punika mencakup sedaya kebaikan. Nah, lan ugi jamaah rahimani wa rahimakumullah, maknanipun mencakup ugi amalan ingkang tulus ikhlas kanthi istiqomah, continue, tetap terus menerus berkesinambungan, niku dipun wastani albir, kebajikan. Terus sinaosa sekedhik ananging ajeg, gitu. Sinaosa sekedhik ananging apa? Rutin. Amalan ingkang dipun kersani dening Allah lan Rasulipun sekedhik ananging apa? Istiqomah. Nah, ya. Nah, tidak hanya banyak kemudian ya, lajeng tidak pernah melakukan sama sekali, sedikit demi sedikit. Nah, namun ajek, continue, istiqomah. Niku langkung sae tinimbang begitu amal kathah namun kemudian mboten nate beramal malih. Nah, punika ingkang dipun wastani albirru, kebajikan. Ya, yang disebut yang dipun wastani kebajikan nggih punika wau, ya, semua amalan yang baik yang sifatnya punika terus menerus walaupun hanya sedikit demi sedikit, tapi istiqomah, istiqomah. Nah, ingkang awat punika njagi keistiqomahan punika, ya, keajegan punika ingkang awat anggenipun jagi, ya. Terus menerus punika sulit untuk menjaganya kalau tidak didasari dengan keimanan yang kuat. Nah, barakallahu fiikum. Jamaah rahimani wa rahimakumullah, salajengipun ingkang dipun wastani husnul khuluq, akhlak ingkang sae, ya, yang dinamakan dengan akhlak ingkang sae inggih punika wonten ing kitab punika dipun maksud keindahan. Nah, keindahan terkait kalian napa? Perangai, budi pekerti, sikap, keindahan yang disebut dengan husnul khuluq, lan ugi tabiat,
mlebet wonten ing makna husnul khuluq, akhlak ingkang sae. Lan ugi kagungan raut wajah ingkang manis punika ugi husnul khuluq. Boten lajeng mrengut kepanggih kalian sedherekipun saya punika wonten mergi salam lajeng mesem senyum. Nah kelebet punika husnul khuluq, akhlak ingkang sae. Lan ugi ingkang kelebet husnul khuluq, akhlak ingkang sae inggih punika miturut kitab punika welas asih dumateng sesami-sami, berbelas kasihan kepada sesama. Itu juga kalebet husnul khuluq. Ya. Nah, menawi wonten sedherek kita betahaken ya, pitulungan, kita tulung niku klebet husnul khuluq, welas asih. Nah, kalebet ugi husnul khuluq inggih punika sagah ya utawa sanggup menahan atau bersabar. Nah, terus tiang sabar ugi husnul khuluq. Nah, awit perkawis ingkang boten dipun remeni sabar niku kalebet husnul khuluq. Nah, punika ingkang dipun wastani kalian husnul khuluq. Wandene penjelasanipun ngengingi al-ismu dosa haka fi sadrika ingkang dadosaken ati punika bergejolak ya, sehingga dodo punika mboten ngraosaken kelapangan, seakan-akan sempit. Nah, sehingga tuwuh jamaah rahimani wa rahimakumullah kebimbangan, was-was ya, kekhawatiran ya. Karena menapa? Karena amalan tumindak ingkang dipun wastani kalian dosa punika. Menawi atinipun dadanipun kok sempit nindakaken amalan punika kok was-was ya, maka saged dipun wastani hati-hati langkung-langkung menawi dipun presani dening tiyang sanes kok mboten remen. Lah itulah yang dinamakan dipun sebat kalian dosa. Nah, barakallahu fikum. Salajengipun jamaah rahimani wa rahimakumullah wa karita ayat tali'a alaihin nas, sedangkan ketika dilihat ya oleh manusia ya, kalian tidak menyukainya. Maksudipun si pelaku menika menawi kita ingkang
tumindak wa na'udzubillah ya, ngraosaken ya perkawis punika aib ya, lan ugi ngraosaken boten dipun ridhoi dening kaum muslimin. Ateges kaum muslimin sanesipun menawi mresani tumindak kita wa naudzubillah nindakaken salah setunggiling amalan dosa. Nah, kaum muslimin sanesipun boten sarujuk. Nah, ya, boten ridho. Itulah yang disebut dengan dosa. Nah, itulah yang disebut dengan dosa. Ifadhifiddin, a'azakumullah, jamaah majelis taklim rahimani wa rahimakumullah. Kesimpulanipun jamaah rahimani wa rahimakumullah, sepindah da'ma yaribuka ila ma la yaribuk. Tinggalkanlah hal-hal yang meragukanmu ya, kepada hal-hal ma la yaribuk ya, kepada hal-hal yang tidak meragukanmu. Satu pun itu. Terus piwulang ingkang saged kita pedhek wonten ing hadis ingkang kaping 3 punika, nah, da'ma yaribuka ila barakallahu fikum ya, da'ma yaribuka ila ma la yaribuk. Pelajaran ingkang saged kita petik wonten ing hadis ingkang kaping 3 punika, kita dipun perintahaken supados nilaraken perkawis-perkawis ingkang dadosaken manah punika ragu-ragu, mang-mang ya. Tinggalkanlah hal-hal yang meragukanmu ila ma la yaribuk. Kemudian dipun perintahkan ugi supados ngamalaken perkawis-perkawis ingkang boten napa dadosaken manah ati dodo kita punika ragu-ragu anggenipun nindakaken. Kira-kira meragukan nggih dipun singkirilah. Ya, lebih aman. Kata ibu punika wau, kira-kira ragu-ragu wonten sak ngandhapipun nggih napa? Sumingkir. Nggih ta? Tinimbang mengke ketibanan langkung ageng meleh. Ya. Terus ragu-ragu, kira-kira aku sih tetep lenggah nang kene apa geser. Nah, ini ragu-ragu niki. Maka tinggalkan. Niku langkung selamat insyaallah. Binjang saged dipun lem malih kalian Pak Takmir kita. Barakallahu fikum. Sepindah niku. Kaping kalih jamaah rahimani wa rahimakumullah.
Piwulang ingkang saged kita petik hadis ingkang kaping 3 punika ingkang wonten ing kitab Al-Jami' Bulughul Maram, inggih punika anjuran perintah supados kita berakhlak ingkang sae. Ya, berakhlak, bertabiat ingkang sae. Nah, barakallahu fikum. Piwulang ingkang saged kita petik menawi wonten ingkang ngasta seratan, njang malih menawi ngaos nggih etok-etoke nyerat lah gitu. Dados saged kemutan. Karena nanti ini kita akan selesaikan ya kitab Al-Jami' ini kok. Kalau tidak dicatat khawatirnya nanti pelajaran yang satu tertutup dengan hadis yang kedua, tertutup lagi dengan hadis yang ketiga. Padahal ini banyak hadis-hadis yang nanti akan kita sampaikan. Allahu a'lam sampai kapan selesai. Nah, jadi khawatirnya kalau tidak dicatat hilang materi-materi yang insya Allah berharga ini. Nah, dan itu memang selaras kalian pesenipun para ulama, qayyidul ilma bi kitabah, cencangen ilmu kuwi kanthi catetan. Nah, ingkang kaping 3 jamaah rahimani wa rahimakumullah, pergaulan ingkang sae kalebet tumindak ingkang agung lan ndadosaken napa manah punika tansaya cerak. Naam ya, kalian tiyang ingkang nresnani Allah Jalla wa ala. Nah, piwulang ingkang salajengipun jamaah rahimani wa rahimakumullah ingkang kaping sekawan. Sudah selayaknya jamaah rahimani wa rahimakumullah bagi manusia tumrapipun tiyang kagem nilaraken perkawis-perkawis ingkang ndadosaken manah punika boten tenang. Ingkang terakhir, pilih boten wonten papan ya ingkang saged kagem nindakaken kemungkaran ya, al-ism dosa punika wau untuk ya bersama-sama bergaul dalam masyarakat Islam. Terus masyarakat Islam tidak meridhoi, tidak ada tempat boten papan ingkang ngijinaken piyantun punika tumindak nggih perkawis amalan ingkang dipun wastani dosa punika al-ism punika. Mekaten jamaah rahimani wa rahimakumullah, benjang wekdal candhaipun insyaallah kita lajengaken hadis ingkang kaping sekawan saged nggih beto seratan lah, sehingga sedikit demi sedikit ada ilmu yang masuk. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.